ngantel ora. Saya sing gowo pemean pirang-pirang kok kaya. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane opo ukurane? Ngarep tolong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono ki opo? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Aduh. Truk, ora sida ndek, Truk, wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk, wis. Gowo bel. Bawa bel piye teng klinding. Turun. Sip pokoke. Nek arah kurang golek untuk ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju wong, aku nututi gong ya. Ngopo terus mboten sindene ngelik kok suwuk nganti isin ayo ngayo jane apike ngeri kene isuk sak gon-gon gelem jak mandek sak gon-gon gelem nggih kok sampean iso nabung lho yo mengerti Pedro tak kira nek anu karawitan barang kok iso ngerti suwuk ora ana apa Ndara Antasena ngangsupi awake bagong-bagong dadi ampuh kula dangsupi deh. Dang suruh pipi awake sampean mlebu awak kula glut ngoten ben kula iso ampuh sarana sukma lha nggih sarana sukma nggo ngajar Kurawa yo ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula, kowe iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Jae mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Dursasana. Kowe mau ngajar aku to banteng teng. Aja tas jas, banteng, aja tas, jiwit, kempal, bengkal. Bengkal. Saiki wayaning mangsa kala, kowe du ngerti kadigdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe nduwe kekuatan tokno legane ngatiku. Weh, kowe arwani karo Bagong, rakon lho. Lho. Ati iblis moter, weh, ada putus, weh. Weh. Iki ketok kekuatane anake Semar. Oh, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong, Bagong. Wedeni, Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki kadang nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin
Sengkino, sengkuni. Wih, adalah tembles dening aku kaya.